Wah, Mbak Bibi ngopo iki? Mbak Bibi babi banget. Saking gedene lambe nganti ucul. Bola bene gede kok ya jogate apik. Biasane kerep ngendongi wong lambene ngene iki ya Bune. Gaweane gibah. Heeh. Dari sawah ya Mas turun ke kali. Dari mana Mas datangnya cinta dari mata Sagung Ibu rawuh ngaturaken